Jajane akeh ya. Nggih. Monggo saderenge Ayo, sing ndi? sampeyan niku anu ta, sing enten isine neker ngoten. Niki monggo nyanyi dhisik ulang Rene tahun. ulang tahun, Mat. Tenang ae. Sing penting urusanmu beres. Iki aku minangka bini sepuh, ayo sama-sama menyanyikan lagu Siksa Kubur. Kok siksa kubur ulang tahun. Ulang tahun. Selamat Hari Raya. Selamat Hari Natal. Selamat Hari Natal dan tahun baru. Gak iku Ulang sing ngeten iki lho Pak Lurah, panjang umumnya. Panjang umum. Kon dhewe ngono, Gus. Ayo terak bareng-bareng ya. Nggih. Sampai terus no. Happy birthday. Ambil suara goblok. Guyune ngono. Happy birthday. Ambil suara. Oh kakek ambil entek. Happy. Yo, kono pisan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya serta mulia, serta mulia, serta mulia. Loh, liline ndi? Mboten ate. Loh, kudu ana tiup lilin. Oh ngoten. Tiup lilinnya. Wah, tiup lilin. Ini, Bos. Cek barokah. Koreke tak gawa aku ana. Pancene lalian. Wong atase lilin nggih kari lho. Ambil lilinnya. Ambil lilinnya. Ini mboten. Lah napa Lurah? Lilin apa iki? Kon iki ulang tahun tak nyolok kodhok. Lilinnya mboten gak ada nih. Lah gak tiup lilin iki. Lah Tiup obor. oh ngoten. Ya wis. Tiup obornya, tiup obornya, tiup obornya sekarang juga, sekarang juga.